Bapak Kepala SMP Negeri 1 Banjar, Bapak Muji Hadi MPD, Bapak Ibu Wakasek dan tim, Bapak Triyono Edi Budi Sampurno SE, Bapak Agus Suyanto MPD, Ibu Rina Rohmawati SPD, Ibu Erni Lestari SPD, Ibu Dr. Randa Kristanti Murti, dan Bapak Ibu Wali kelas 9 SMP Negeri 1 Banjar dimohon mempersiapkan diri. Prosesi. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun, sih tentrem rahayu, mugi tansah kajiwa kasalira dumateng kula lan panjenengan sedaya. Pinarbuka jroning raos sesarengan memuji mringarsaning Gusti Zat kang murweng, Zat Allah Subhanahu wa taala, Zat ingkang maha welas maha asih, Zat ingkang sampun paring kanikmatan kaberkahan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Dumateng para tamu ingkang dadi nurmatan, keparenga kula badhe ngaturaken atur panyandra dumateng para wisuda. Binarung swaraning ketawang Ibu Pertiwi, sampun dumugi titiwan cinipun dumawah kinudrat saking panguwasing Gusti kang amurbeng dumadi. Inggih rikala surya kaping 17 Juni warsa 2023 sampun tutup paripurna anggenipun siswa kelas 9 hanyecep kaweruh ing pawiyatan Madya Negeri Setunggal Banjar punika. Minangka sarining rantaman paripurnaning pawiyatan sigra arsa winisuda. Kawis tinggal jengkaring para wisudawan saking Wisma Palereman ingkang dipun pandegani dening Putri Ayu cacah 8 padha ayune padha dedeke padha busanane lan ugi putra Bagus cacah 11 kang asta panjining wisuda. Kawis tinggal tumapak ing lampah katon indah anut wiramaning gending estining penggalih jroning lumaksana tansah nengenaken pangati-ati jroning batos mugi saged kinarya dadya tepa palupining para wisudawan anggenipun lelumban ing bebrayan agung. Saurinipun kasusul dening panjenenganipun Bapak Muji Hadi MPD minangka pangarsa pawiyatan Madya Negeri Setunggal Banjar, kaapit dening panjenenganipun Bapak Triyono Edi Puji Sampurno SE minangka wakakurikulum lan Bapak Agus Suyanto MPD minangka waka kesiswaan. Sauntatipun kasusul dening Bapak Ibu Wali kelas 9 ingkang nderek bombong ing manah awit
putra putrinipun prasiswa kelas 9 enggal kawisuda. Sauntatipun handelitir barisan para siswa ingkang badhe wisuda. Para wisudan ingkang ngagem busana kaunggulaning busana ingkang indah ing warni pating gemebyar pating karlap. Sunare hangebaki salebeting sasana wisuda. Mobyar sumunar kadya sesutya tinaretes kang kinarya rengganing busana. Satemah hanambahi bawa kawibawanipun para wisudan ingkang katingal sulistya ing warni wandane sumunar. Lamun Cinandra sirna sipating janma pindha Sangyang Bathara Kamajaya miwah Betari Kamaratih Ngajawanta. Para wisudawati senadyan toh beda dedeg beda busana, ananging dasare bocah ayu ora mung waton kemayu, tetepa saged dados pepujaning keluarga ingkang sakmangke saged dadya tiyang ingkang minulya. Dampyak jejer kalih para wisuda satunggal bapa satunggal micil saking papan palereman. Kawis tinggal ngagem busana ingkang gumebyar endah asri raras kawuryan. Mratandani wasising para siswa kang bakal dadi panerusing bangsa. Para wisudan pranyata dedeke sarwa amantesi. Sembada gining sasira. Saksolane milangkoni lelewane senajan rada isin nanging tetepa anuju prana. Para wisudan salajengipun kawis tingal sampun rinengga rengga sagunging kaendahan. Katitik saking rerupen ingkang maneka warna. Satemah handadosaken adi mewah asri peni ing pandulu. Sedaya kala wau sayekti mratandani bilih sakalangkung ageng raos bombong bingahipun para wisudan ingkang sampun rampung anggenipun gegladen wonten kawah Candra Dimuka. Para wisudan sakmenika sedaya kawis tingal sampun lumebet ing sasana wisuda. Sampun samapta nindakaken acara wisuda dumugi paripurna. Ing pungkasaning ngatur mugi-mugi para wisudan saged kasembadan gegayuhanipun jumbuh kalian pepinginanipun sedaya saged mulya gesangipun kalis ing rubida nirbaya nir ing sambikala. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laporan. Penyerahan bendera merah putih dan panji OSIS. Oleh petugas kepada Kepala SMP Negeri 1 Mencar.
Laporan. Bapak Kepala Sekolah dimohon untuk menuju ke tempat yang telah disediakan. Pasukan bendera meninggalkan tempat. Menyanyikan lagu Indonesia Raya. Hadirin dimohon untuk berdiri. Terima kasih, hadirin dimohon untuk duduk kembali.